bab wakalah, bab mewakilkan. Tasihu wakalatu syaksin mutamakkinin li nafsihi ka'abdin wa fasikin fi qabulin nikahin walau bila izni sayyidin. Bolehnya orang mewakilkan ketika dia bisa melaksanakan dirinya sendiri. Wong niku oleh makilno apabila dirinya sendiri melakukannya sebenarnya juga ahli, juga bisa. Berarti kalau dirinya tidak bisa melakukan dengan sendirinya, ya tidak bisa mewakilkan kepada orang lain, kecuali orang tunanetra jual beli niku nggak sah, maka boleh mewakilkan kepada orang yang sah. Lho napo wong buta jual beli kok ora dihukumi sah? Dalam jual beli yang ditentukan, masalahnya tidak bisa mengetahui kualitas barang. Lek ngono dol dinuku barang sing membeli itu nggak ngerti kualitas barang, niki mboten sah. Ora iso ngwasno barang ini ku mboten sah. Lah intinya adalah sing penting biar dia adalah tahu, baik melalui gambar, baik melalui apapun, sing penting weruh. Ngoten. Niku syarate muwakil. Jadi muwakil, wong bisa muwakilno niku syarate awake dhewe bisa melaksanakan apa yang ia wakilkan kepada orang lain karena ia miliki. Lane ora miliki ora iso misale dono barang kaya, padahal duduk teke ora oleh duduk teke kok diwakilno. Hasil nyolong terus ngedolo nang wong ya ora sah makilkan. Atau karena kekuasaan menjadi wilayah, seperti wong duwe wong dadi wali, ini pun duwe kekuasaan untuk menikahkan anak. Ini diwakilkan no problem, ora apa-apa. Makanya kalau sekarang ini model nikah yang online dulu, saya kan sembarang pakai online, nikah online, jual beli online, akhirnya kok jimai online misalnya. Bagaimana itu nanti carane taukil mawon. Jadi nikah online itu carane taukil. Jadi misalnya saat ini sing lanang nangge biasa nangge di Korea, Taiwan, yo, terus Arab pesawat enak ya. Sing akeh nang Taiwan, Hong Kong, Abu Dhabi. Nah, terus ingin dinikahkan di sini, kok waline di Blitar. Nah ini bagaimana caranya? Kalau dinikahi dengan online pakai konferensi atau Zoom, itu tidak sah. Lu kenapa kok tidak sah? Nah, ini ketidaksahannya ini karena melihat gambar itu seperti kinayah. Kinayah itu butuh niat. Nah, ketoke sing dinikahno wong iku lha iku gambar iku lha lek dinikahno gambar iku kan ora sah. Sae lek diniati maring wong sing duwe gambar, berarti kinayah. Lah nikah niku dengan bahasa kinayah tidak sah. Harus dengan soreh. Saged paham? Dinikah niku bahasa kinayah tidak sah, harus dengan soreh.
Nah, sedangkan gambar itu lek sampean ngangkati gambar kan yo rasa to. Iso saleh diniati karo sing duwe gambar. Nah, berarti ini berarti kinayah. Nikah dengan kinayah enggak sah. Nah, lalu bagaimana? Carane gampang. Niku makilaken mawon dhateng wong dikene. Nah, aku makilno nang sira trimon ijabe anake aku bapak kae untuk nikahno anake dhateng ingsun misale. Lalu akhirnya sing duwe niki sing dikene ngakatno nang bojone nang sing lanang. Angkah tuka wa zawajtuka angkah tu ibnati binta labun utawa bintu mahot limuwakilika bimahri khamsa albirubiyatin halan. Nah, aku nikahno anak iki maring mau kang makilaken sira dengan mas kawin 500 perak. Dijawab qabil tu nikah hali muwakili fulan. Aku nerima nikahi si bintu labun untuk orang yang mewakilkan saya yang namanya Fulan. Beres. Kok mulai wis duwe bojo. Nah, niku seperti yang dilakukan oleh Gus Dur. Gus Dur niku wekdal nikah beliau ora hadir. Di omah wis dinikahno beliau tasik ten Baghdad. Nah, mulai wis kaya nemokno tok. Niku carane makilaken. Ada langsung dinikahi anu mboten sah. Lah kalau wakalah itu dengan tulisan, dengan kinayah niku sah. Pokok sing penting wonten dilalatul idzni. Dilalai izin mboten napa-napa. Nanti akan disebutkan bahwa di dalam wakalah niku ono wakalah khusus, ono wakalah umum. Ketika di dalam wakalah khusus niki penak. Didol rugi didol apa terserah sing mewakilaken. Nah, misalnya sepeda motor goni 2 juta, aku 5 juta kemenet diolehno penedol 2 juta gak masalah. Kalau ditentukan. Tapi kalau wakalah yang umum ini harus melakukan yang paling maslahah terhadap muwakil. Contohnya DPR. DPR ini wakil rakyat tapi wakil amah. Kepala sekolah, wakil murid dengan kewakilan amah. Kepala desa, wakilnya rakyat sadesa dengan wakil amah umum. Kalau wakil yang umum ini tidak boleh mengikuti keinginan yang mewakilkan krono bapi wilayah kekuasaan, tapi harus melakukan yang terbaik seperti wakili wali, seperti wali yatim. Waline cah yatim niku bisa menasarufkan hartanya cah yatim sesuai yang maslahah kepada anak yatim, tidak harus sesuai dengan keinginan cah yatim. Yang maslahah dengan yatim bukan keinginan cah yatim. Lan lek cah yatim niku nuntut sawai didol gawe tuku pelembungan to gawe tuku petesan, ora oleh dituruti. Demikian pula wakil rakyat. Rakyatnya minta untuk poya-poya, untuk siapalah dilegalkan miras, dilegalkan judi, dilegalkan apa saja yang tidak maslahat. Walaupun dia minta tidak diperbolehkan. Kenapa? Karena tasarrufnya imam, tasarrufnya pemimpin terhadap rakyat harus yang maslahah untuk rakyat.
Makanya seperti saya bujuk pondok-pondok jalan umum. Nah, ada orang, ada rakyat minta izin untuk nutup jalan umum, jalan protokol kanggo gawe mantu. Jalan gawe mantu, gawe resepsi, gawe pengajian. Walaupun di situ ada alternatif, cuma alternatifnya itu sorro, wangel. Apa maneh enggak aspal sih, malkadam, atau aspal nom, lesat-leset. Sekira orang yang liwat di sana niku di buak rono niku mboten ikhlas alias sulung. Ini pemerintah gak boleh mengizinkan walaupun keinginannya ini. Kenapa gak masalah untuk umum? Lah, niku juga menjadi hakul adami. Hakul adami niki berarti akan dituntut di akhirat. Dan ini malah justru yang paling angel tobati. Kenapa? Karena tidak tahu siapa saja yang menggrundel. Lagi siapa saja yang nggak terima ini kita nggak tahu. Apa maneh mengko enek wong arep bayi arep melahirno. Terus diliwatno lagi grondal-grondal yang malah nak di jalan di belain ya. Lho tengriki. Makanya kalau nanti pinjam jalan umum, jalan protokol, berilah kesempatan jalan untuk lewat. Ojo dipek kabeh. Sekira orang yang lewat niku masih legowo. Yakin insyaallah anilek cara akal umume niku legowo. Lek sik dikai jalan walaupun sing rada antri lah niku sik legowo, sik maklumi. Tapi kalau ditutup total terus dibuat niku al menggrunduli wal mangkeli. Padahal niku semua miliknya semua masyarakat. Niku haram niku nggih. Haram dan menjadi hakul adami. Wong maneh pernikahan yang tujuannya untuk minta restu kok malah nyakiti maring wong. Lain nek panjenengan pakai jalan buntu, jalan nunu kampung. Niku cukup izin dateng tiyang sing biasa liwat kono ae rapopo. Penak, nek jalan sing gak oleh niku nggih jalan protokol kaya ngoten niku lho anune. Niku lho penting niku. Artinya saya hubungane kali niki bagian pemerintahan kepolisian sebagai wakil rakyat tidak boleh mengizinkan semacam ini. Mana kudu disurvei didelok mboten, gak boleh mengizinkan. Orang terus iki wis ora izin ke polisi, ora oleh ngizini, malah justru harus menertibkan, harus melarang. Saged paham? Niki lho sing anu, niku wakil umum. Dan di dalam wakil umum niku opahnya yang layak. Yang layak niku antara gaji yang layak atau qadrun nafaqah. Tapi kalau wakalah pribadi penak. Wakalah pribadi sampean njaluk gaji sing luwih mahal barang terserah tarodin di antara keduanya iso petung penak. Ngoten. Mulane panjenengan lunga gawe kendaraan organisasi kadang wangel. Nek ora untuk kemaslahatan organisasi malah gak pas, gak oleh. Tapi lek nyilitek dulur, nyilitek kanca, nyilitek tangga
penak cara tobat cara njaluk halal niku saged mergo sing dijaluki halal jelas. Nah, lek sing yang umum niku mboten jelas kepada siapapun. Atau enek sing khusus tapi njaluk halal ya angel. Sampeyan salah ngangge presiden. Presiden sampeyan lok-lokno PKI, sampeyan lok-lokno turunane Cina. Sampeyan lok-lokno dungu dan sak penunggalane. Niki walaupun orangnya jelas tapi panjenengan timoro kan yo angel to. Kan nemoni kan yo angel to. Lah ngeten iki lho repot niku panjenengan niku lek mati ora iso njaluk halal. Nek salah nang kula iki gampang moro ngoten wis njaluk halal. Engko nek kula mboten bisa njaluk halal men kula halalaken bebas penak iki. Kok ora krowak bene ya. Muga-muga Pak Jokowi ngoten niku nglindoni dadi tiyang-tiyang sing ngelok-ngelok ora pati ngerti, ora pati paham, gampang ngelok-ngelok nang iki ora enek tindakane lho. Ngoten. Wes, wa ila malaiku tauqilu li anna li dalam yakdir ala tasarruf bin nafsi wa bin nabi aib wa bin aibi Allah ngawai dhewe nglakoni ora iso kok katene ngongkon wong ora oleh. Sebab apa? Dia tidak punya kekuasaan kok malah ngongkon wong ora oleh. Dengan demikian kita mewakilkan kepada oleh makilaken saliyane mukallaf di dalam tasarruf ka oleh. Karo cacile kon kokno petesan kon kokno apa yo ora oleh. Krana apa cacileke nasarupno ora oleh, berarti sing duwek yo apa sing makili yo ora oleh. Jadi makilaken yo ora oleh. Lah lalu bagaimana? Sapa sing nasarupno? Sing nasarupno cah cilik wali ni. Bapake utawa mboke lek cah yatim nang napa niku panti nggih. Koyib orang yang dipasrahi atau wasin orang yang dewasa atau yang diwasiati. Itu enggak masalah seperti anak kita zakat kepada anak yatim. Niku rasa dhek makin lo yo ora sah krana dhek ora iso nglakoni dhewe, tapi kita tasarruf nangge cah yatim di dalam masalah zakat diserahaken dhateng wali ini aja didikekno nangge cah dhewe. Niku krana cah cilik niku ora kena dikeki. Mulane dalam waktu apa niku jenenge santunan cah yatim kok duit akeh barang ora iso cilik niku gak iso dikeki. Dan kula dikeki ku akhire ku iso digawe hal-hal yang negatif. Wakilno waline kekno waline untuk anak yatim, untuk anak cilik niku. Aja dikekno bocahe. Nah niki sing salah kaprahe teng mriko. Mengko arek cilik gak ngerti kok nek wis digawa dijaluk wong tuane ora oleh digawa dhewe ditukokno petesan kok HP lah ya bangkrut, betul lho kan. Padahal dia tidak diperbolehkan untuk menasarufkan kecuali dalam hal-hal yang remeh, hal-hal yang tidak perlu transaksi. Pelanggaran remeh bagaimana? Gini ku hal-hal yang andai kata bersengketa nggak sampai dilaporkan ke pengadilan. Nggih sara 500 1000 2000 ya mosok to nek geger 2000 dadi lapor nang pengadilannya. Nah 10.000 ngoten. Wis iku syaratnya wakil.
Tidak sah juga tasarruf wakilnya orang syafeh dalam hal yang dia tidak bisa melakukan dengan sendirinya walaupun mendapat izin walinya. Juga orang fasik menikahkan anaknya gak oleh. Ini bagi pendapat sing ngarani bahwa waline nikah niku kudu adil. Nah, cuman kita golek menetepi syarat niki angel. Pernikahan kita melok pendapat Imam Syafi'i, waline kudu adil, saksine kudu adil. Saiki ora sida rabi. Wong bapake tukang togel. Hah? Lah ngoten iki ora piye nikahno. Niku mesine lek cara madzhab Imam Syafi'i lek kan yo harus pindah dateng abad wali sak teruse. Nah niku yo gak iso dipindah nang abad yo ora oleh. Lah itu piye? Ya wis ngoleh pendapat saya sing ngolehno Imam Ghazali ngoten nggih. Ati wali fasik ya ora apa-apa, saksi fasik ya ora apa-apa. Pokok sing penting lek cara Imam Ghazali golek saksi adil ya adil dinisbatno ning masyarakat ngono ae ya. Wis pokoke wong sing rada meneh ngono ae wis adil tenan. Wong golek adil temenanan ya angel. RT kono sing rada paling adil sapa ya sing niku diantarane ya enggak ya kira-kira adil ya imam mushola, imam masjid ini wis ketoke pun ya diradani adil dan daerah niku syarati makilaken. Tapi kecuali wong buta senajan ora iso tuku dengan sendirinya diperbolehkan untuk mewakilkan di dalam jual beli, di dalam ijarah, di dalam hibah karena darurat. Dan kecuali muhrim itu wong ihram. Dijenengan bedakaken lek muhrim niku wong kang ihram, lek mahram niku wong sing gak halal di nikah. Mujo iki duduk muhrimku, Jo. Iki duduk mahramku. Nah, tapi biasanya padha karo iki muhrim. Maraya dipadakno karo haji ngene. Nah, karena sing muni niku artis si muhrim akhire kabeh melok. Ada sing ngomong ni ora ngerti bahasa Arab, ora ngerti nahwu, gak ngerti sorof berarti ya. Terus kabeh katut malian. Muhrime duduk sanes bukan muhrim tapi mahrami. Lek muhrim niku tiyang sing nglakoni haji utawa nglakoni umroh niku jenenge muhrim. Dalam waktu lan wong kang ihram. Wong kang ihram niku sah wakilna wong halal dalam nikah tapi syaratnya lek wis tahallul. Nikahno anakku makilno awakmu nikahno anakku lek aku wis halal. Mergo lek sik durung halal niku tidak boleh menikahkan.